Jenengan kok tegang enten apa le? Syukur bisa nyawa gunung desa Gatirejo dene ora ilang Gone padha lara
Ki. HI ngoten lho, Pak. Lah. HE. Gekekno wong tuwek. Wong tuwek lho iki. Amit nih, Pak. Iso kowe. Hah? Kan aku wis amit. Sekti. Senyetel. Senyetel. Ndi to? Ngoperator. Lho. Sekti. Cium sik.